Para adiyuswa ingkang binerkahan dening Gusti, jejer ingkang kita rembak inggih menika wantun ngadepi gesang. Wantun ngadepi gesang. Lelakoning para rasul kalih ayat 1 dumugi 21. Para adiyuswa, kala wingi kita menika ngriyadinaken dinten Pentakosta, utawi wonten tiyang ingkang nyebat dinten Pentekosta, utawi kanthi basa sanes inggih menika tumedhakipun Sang Roh Suci. Dinten menika kita kaemutaken lumantar dinten Pentekosta kita kedah wantun ngadepi gesang punika. Kenging menapa? Karana gesang kita menika gesang ingkang mawarni-warni, kadangkala gesang kita menika kados dene tiyang dolanan layangan. Kadangkala kita ngulur, kadangkala kita narik, kadangkala wonten ugi pertentangan. Intinipun, gesang kita menika dinamis, gesang kita menika kathah perkawis, lan kadangkala gesang kita menika di luar dugaan. Pentekosta ngemutaken ing satengahing perkawis ingkang mekaten kita kedah wantun ngadepi karana Roh Suci sampun makarya ing gesang kita. Tuladanipun Petrus, piyambakipun menika tiyang dusun, piyambakipun boten saged ngendika kanthi sae. Ananging lumantar tumedhakipun Roh Suci, Petrus wantun khotbah, wantun ngendikaaken sabdanipun Gusti wonten ing kitha ageng Yerusalem. Malah kepara Petrus wantun nindakaken paseksi, lan Petrus wantun ugi ngendika babagan sinten ta Gusti Yesus. Malah kepara nalika tumedhakipun Sang Roh Suci Pentekosta, para rasul saged ngendika kanthi basa maneka warni. Matemah tiang-tiang ngaponco kadosta Partia, Media, Elam, Arab, Mesopotamia, Yudea, Kapadokia, Pontus, Asia, Frigia, Mesir lan sak piturutipun saged mangertosi menapa ingkang dipun ngendikaaken para rasul punika. Kanthi perkawis ingkang mekaten para sederek, Pentekosta menika satunggaling jembatan Roh Suci, satunggaling jembatan amrih kula lan panjenengan mangertosi menapa pangandikanipun Gusti. Kanthi perkawis ingkang mekaten, menawi kita menika ngaturi Roh Suci makarya ing gesang kita, tentunipun kita menika saged kaagem dening Roh Suci, kita malah kepara kaenggalaken, kita malah kepara kaibah dening Gusti. Kados dene Petrus saged dados talanging berkah, mekaten ugi kula lan panjenengan para adiyuswa ing pundi kemawon. Monggo kita samiya ngaturi Roh Suci makarya, malah kepara kita purun katuntun dening Roh Suci. Menawi kita menika purun katuntun dening Roh Suci, ateges Roh Suci ingkang nguwaosi kita, kita kaenggalaken, malah kepara kita nggadahi kesagetan nresnani. Sumangga ing dinten ingkang bingahaken Pentekosta punika mengeti tumedhakipun Sang Roh Suci, kula lan panjenengan tansah maringi papan amrih Roh Suci tetep makarya ing gesang kita para adiyuswa. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, awit patuko sampun makarya ing gesang kawula, malah kepara patuko ugi sampun ngendika dhateng kawula. Awit lumantar tumedhakipun Sang Roh Suci, kawula patuko sagetaken amrih kawula dados talanging berkah kagem sinten kemawon, malah kepara patuko sampun ngenggalaken gesang kawula minangka titah ingkang anyar. Kalau pasrahaken para adiyuswa ing pundi papan patuko kanthi patuko berkahi wonten ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi kawula pasrahaken sirek kawula ing GKJ Banyumanik,
Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji, monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak, kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syekh Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sikar, Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemah sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.